Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, lestari budayaku. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Mugi karomatan kawilujengan soho kasarasan tansah kajiwa kasariro dumateng kula telesan panjenengan. Mugi katur dumateng para aji sepuh, pepunden sepuh, sesepuh, dalah sedaya ingkang sampun dipun sepuhaken, ingkang dahat kinabekten. Panjenenganipun pembina pengurus YPLP iki PGRI Wates ingkang satuhu kinurmatan. Panjenenganipun senat saha rektor iki PGRI Wates ingkang dahat kinurmatan. Ingkang kula hormati Bapak Ibu dosen saha karyawan karyawati iki PGRI Wates. Mboten katalumpen mahasiswa iki PGRI Wates ingkang samya lenggah wonten ing papan menika ingkang dahat kalingga murdani agrami. Sumangga kula lan panjenengan ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang tasih kepareng ngluberaken sih nugrahanipun ingkang awujud gumelaring karahmatan kawilujengan saha kasarasan dumateng kula dalasan panjenengan. Satemah kula lan panjenengan saged nyawiji wonten ing papan menika kanthi boten manggih rupita setunggal punapa. Sholawat saha salam boten kesupen monggo kula lan panjenengan aturaken dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaantu-antu syafaatipun ing benjang dinten kiamat. Amin. Bapak Ibu para lenggah ingkang satuhu kinurmatan, kula Frizkia Anandia Putri minangka jejering pambyawara badhe ngaturaken urut reroncenging adicara pengetan hari kelahiran Pancasila setunggal Juni warsa 2000 selangkung wonten iki PGRI Wates kados mekaten. Adicara ingkang sepisan pambuka. Adicara ingkang kaping kalih ngumandangaken lagu Indonesia Raya. Kalajengaken ingkang kaping 3 atur pangandikan saking Ketua Panitia pengetan hari kelahiran Pancasila setunggal Juni warsa 2000 selangkung. Saksampunipun purna atur pangandikan saking Ketua Panitia, kalajengaken pangandikan saking Rektor iki PGRI Wates. Saha ingkang pungkasan panutup lan badhe kalajengaken pentas seni tari Caping Ayu saha kedhoprak labuh Bumi Pertiwi. Adicara ingkang sepisan inggih menika pambuka. Sumangga panjenengan kula dherekaken muhung wonten panguwasing Gusti ingkang Maha Kuwaos kanthi ngaturaken pandonga miderek agami sarta kapitadosan ingkang rinasuk. Dumateng para rawuh ingkang ngasta kapitadosan agami Islam, sumangga kula dherekaken maos waosan tasmiyah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun. Salajengipun tumapak adicara ingkang kaping kalih inggih menika ngumandangaken lagu Indonesia Raya. Dumateng Bapak Ibu ingkang dahat kinurmatan kasuwun jumeneng. Bapak Ibu saha mahasiswa ingkang kula hormati, kasuwun lenggah malih. Salajengipun tumapak adicara ingkang kaping 3 inggih menika atur pangandikan saking Ketua Panitia pengetan hari kelahiran Pancasila setunggal Juni warsa 2000 selangkung wonten iki PGRI Wates. Dumateng panjenenganipun Usmita Rahmadani, wekdal saha papan pambyawara kula aturaken sawetahipun. Kula aturaken agenging panuwun dumateng Usmita Rahmadani ingkang sampun medharaken pangandikan awit asmanipun kadang panitia. Salajengipun adicara ingkang kaping sekawan inggih menika pangandikan saking Rektor iki PGRI Wates. Dumateng Dr. Sumpana MPD, wekdal kula aturaken. Mekaten Bapak Ibu mahasiswa wiyosing pangandikan saking Dr. Sumpana MPD minangka Rektor iki PGRI Wates. Dumateng panjenenganipun Dr. Sumpana MPD kula aturaken agenging panuwun. Para rawuh ingkang dahat kinurmatan, adicara wiwit saking purwa, madya lan wusana sampun kasembatan kanthi
Lulus Raharjo nir ing Sambekala. Ing salajengipun sampun dumugi puput peputoning adicara inggih punika panutup. Sumangga adicara kula lan panjenengan pungkasi kanthi wawasan tahmid sesarengan. Kula dherekaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Ing salajengipun sugeng hamreksan pentas seni tari Japing Ayu saha ketoprak labuh Bumi Pertiwi. Sugeng hamreksani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.